budale prawadya bala enite turangga gebyar busanane sorake bata rubuh ora srego moro sayekti dadi tulodo tanpa kusuma putra ayo putra sabantara yo iki lho yo dampyak budale prawadya bala anite turangga gebyar busanane sorake bata rubuh sorak srogo moro sayekti dadi tulodo tanpa yo sayo ayo Mas Hatu golane yo nganti keri yo ketemu antarane tulung agung lan Kediri konmu nangis lomo aku sing sapi madhep mantep kowe bakal diatungo kanggo cukup bebrayan bali wisno ning rangira jebule malam tolong krungu kabar sliramu gede wong liya antarane tulung agung lan Kediri Desimu pamit lu aja mergebos hati-hati lek gebos lho antarane tulung agung lan Kediri genmu netes aku mung sabar ngosapi bapak tete aku kudu kaya ngene yo eling
janjimu dek piye kae yo janji kowe gampang diucapke pungkasane gawe gelo awas Sumo Putra ayo no yes oh yo goyangane oh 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 yo lo Pus prayitna kira para satya jonakya kala mangsa lho hoppa ora karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan karo kancane bela lan legawa kanggo mulyake negara siji loro papat maju papat dieleng-elengake ben enggal rampunge kolobis kontol baris ayo sing sareh lan uga sing ati-ati lan wah ya iki kang kawinasa dening Sang Prabu Kala Srenggi ingkang samangke badhe amboyong dening Dewi saka langit yak kretane Prabu Jaleng Srenggi wah ya wah ayo Cilma hey sa opa solo piak lambai ayo John ayo lo ayo Pak Desmo aja lali rogone ayo di hati-hati Haris wah
waspada lo sira sing hati-hati bebarengan karo sepongkok ayo longkir linanta nanta coba waspadakno maju siji-siji ayo gilirane maju siji-siji ya manwo iki jalan gerangan iki biak lambai lho coba kan iki lho Tok ayo wayahe lok ayo kero musuh balungan tuwa kero lho apa rata cendong tak suka was mudur kan mudur iya dan sangka ora bakal mundur ke sirah ayo mati jeneng aku tepakno sirahku gerae aduh lho wadamu sikar dadamu wae lara ayo tuh nyapa tuh ayo siapa no anggon bukan dia weh coy do wae parat le bok iya golek apa karo ya ayo tak dosel lo Mas oke Pak No kali Mathalira Sang Prabu Surabaya dan Dewa lok ayo mate ayo mate maju mana yo maju kowe maju tak gaglak limpamu mati tak lok maju rene siji maju bareng sedek amo jaya ayo man singa berong pranyo iki
aja kira kowe sepuh maneh. Aku sik rasa lho le. Gareng tanggang nopinando netranya pindo samper aku samper wata ira dora iya maka suwur gawe tunaning sesama yen lena kanabi gesi ya Rika Todian Bronto Seno kaya ngapa oleh kaprigelanmu ger para satriya Kusuma Putra Bang Bintulu hey aji aja salira simbar jojo laku ira gumelegar pindha guntur satriya panagapan dawa sindu yelu acuh dene aku bakal dadi pangkandha padha ayo maju rene yo ayo lurus apa desi oh ayo yo Bos kecap hei keparat Mas Juri iki bakal jadi bahalaku iki bae wah hei aja ndoen bae pas weh wah wah yo ayo ayo riso chơi đâu anh ơi ông ba cho chơi chơi ayo bersalah dah maju cuci bawa cuci final lah sama sobirin ayo maju dene tanding lawan aku hei anti atau sing balung gulat wae ora apa-apa maju rene ora bakal mundur sangat jauh wae ini iki Pak kendange cilik oi mati jere aku oh kendang cilik ayo oi yo ayo bot ayo iki bos alan yo yo
Kendangnya bodoh di sini. Ayo kan. Ayo. Sing ngegok. Ayo. Sing ngegok, sing ngegok. Ayo. Oh, yo, Iya. Ayo. Merah nanti mer. Kowe mang jaran Jawa. Kowe kok iso jaran merah. Kowe mang kok jaran Jawa merwe. Kowe dagel. Rek ayo kok jaran. Ayo pan ibal di karamu pan. Yo. Hao. Ayo. Lila nono pamit mulih. Pasti kula dan jodone. Lamun apa jroning ati ladan nggih apa sajroning rasa nanging badhe kados menapa lamun bintang ninggal ke sliramu kepriye nggonku walaka yo alammu yo Des kuwi karo sapa anakmu ra bocah weh ayo opa iya ayo Mas Bandi kok mojok kayak piye ta yo Pak Joko selamat malam Pak Joko Oh Siti Wanjini gilirannya untuk nomor urutnya Abel, kowe nanti bel. Oh, bel, kowe golek sapa bel kopi ah. Kilo bel enek atlas bel. Atlas. Bel, aku nggawa bel. Kowe ndak ketok bel aku nggawa mic. Hidup ku hidup yo bel apa pan apa pan ayo pan apa kowe golek apa pan kontak sandal apa oh susu apa susu kok gawa lho Pak deking bel aku gawa bel hei Kang Bes, oke, siap catur ya. Yo, iya. Ayo tak. Oke, masuk. Siap yang kuyung. Pokoknya panggah masuk. Ayo Ro. Ayo sa. Ya, iki lo Abel Pak Dres. Ayo. Gue Abel. Kowe nang kono bel. Goleki popi. Panjalukmu apa? Goleki popi. Ane paijan kendang. Hoi. Yo. Oh. Yo. Oh.
Mbah Gaseng, Mbah Gaseng. Dot. Wis jenenge gering. Hah, kowe gering, Dot. Ah, yo. Balik sumringah. Dot. Sumringah. Weh. Bareng iki sensasi ndak tanggapan, Dot. Pasur yane pucet. Weh. Kosong. Yo. Ayo. Yo, Wah, cek kari. Kamu iki sik kari iki lho. Ayo, Bos. Ayo. Ayo, Bos. Ayo. Kancane bodo ndadi iki mlebu iki apa iki? Ayo ditoke, toke. Ayo. Yo, Kancane ndadi kok metu dhewe iki kapok. Piye to iki? Yo. Yo. Ayo. Wah, Abel, kowe golek kopi, Bel.